Sultan Samar pamareng sokma sinuk maya winaya winga sepi sumi mentaleng ingkabu pambukaning parana terlen saking liap layap ingaluyum pindo pesating sumbeno sumo suping raso jati tan kawuso manjimunin gupit sanggar sangarup kena gantung campur nalika semanten iki ora petruk kantong boleh mlajar-mlajar tuk ndawu tekan kae wae. Kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kowe tak omongi. Kowe apike rasah perang, merga iki aku wis nampa sabdaning sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nek endang lara temen ki rung karoan diboyong ning Ngastina terus sebabe panyuwunane berat. Berat piye? Wis pokoke aku ora iso ngaturake. Lali kabeh sak plengan aku pokoke manten lanang kudu numpak gajah sing tralene loro. Iya ya mau le ngomong karo ngarepe manten lanang dijogeti kethek sing gendong-gendongan. Ora ngawur to, Gong. Lali aku. Terus gamelan Sang Hyang Dream ditabuh ratu 1500 apa piye mangono ora dong apa kae. Ning sinuwun Mandura Begawan Durna wis kebacut ngetapke Sata Kurawa. Terus iki nek kowe karo aku mundur isin. Ning aku gal nek kon perang. Lah kowe mau nantang Sunan Baladewa iki karepmu piye? Am goleke gawean kowe kok. Ndak kowe nganggur e. Ora jelek trembelane iki ora. Terus iki mau iki sing temandang aku. Kowe nggo nek sinuwun Mandura nesu sing tak tantang Prabu Baladewa. Nek liyane Baladewa nonsen. Mau aku temandang. Nenek Baladewa, aku sing temandang. Kurawa tak singkirke. Nek Prabu Baladewa maju, kowe sing tanggung jawab. Wis, nek Baladewa sing maju, aku sing tanggung jawab. Iki ora mung cangkeman lho, Gong. Tak capok lambemu lho. Nah, omong sing apik to. Aku soal iki kerep ngapusi kowe. Weh, sing ngomong sapa? Ngapusi iki kebiasaanku. Lah iya, aku ora ya omong karo kowe nek kowe kulino ngapusi to. Nek nek perkara musuh Baladewa ora, yakin nek kowe tenan Kurawa tak undurke. Nek Baladewa sing maju tandang ana, siap. Ora minggat lho. Ora aku tak tuku es teh. Lho. Ngelak ya aku. Nek nyile 2000 to. Ah sing wingi nyile 2000 rung balekke kok. Sisane iso tak gunggung susung 7000. Wis ora iso. Njaluk sik engko sing bayar aku. Oh iya. Perang sik kowe tak perang Gong ora ketang sak triraman rong triraman ya. Tuti lamun gatututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya oh, oh, oh.
panggono magawiyo gelari rawang bang bong Pitruk kantong bolong Doro karto marmo yo oneng arwi pepunden oneng arwi piyayi kowe malang kerik sampeyan dugi-dugi aja nopo mundur ke kowe yen kowe ora gelem mundur tak bondo tak krincong sikilmu gede-gede lak pateni Pitruk lah sampeyan tekariku niku niate wis ora apik kok dadak kula tata krama. Arepa kula tata krama ning nyatane sampeyan niate wis ora becik mesti ora urung bakal dadi pasulayan. Dene bang kula dadak tumindak utawa ngetokke tata krama unggah-ungguh kula kare piyayi nek piyayine wis ora arti tata krama karo Pitruk gunane apa? Lho. Cek sing wani karo Karto Marmo sing tak wedeni apamu. Wis tak niati tekan kene Ndara Karto Marmo. Nek pancen sun Prabu Mandula gawe gede perkara iki Pitruk sago timbangane Pitruk Bali adiku lo Bambang Seturasi do tau karo Endang Loro Temon gedene kula nyumurupi patine adiku lo Bambang Set luwung Pitruk mati teng riki bagus yen ngono wani karo Karto Marmo apamu sing tak wedeni Pitruk aku wong loro ora wedi ambek wong limo Pitruk niku nes kumat bacut wani ngenten iki aja kok di krubut wong loro, krubut wong telu, papat, lima, Pitruk ora bakal wedi. Kurawa maju 100 bareng, ora bakal tak tinggal loncat. Bura-buraban suaramu. Wani marang aku tak tinjau akhirat nyawamu. Gene, mergaring pati Pitruk, man maju rasa dadak kok kan gunem tanpa gununo. Sampeyan apa kula sing tekaning pati enten papan riki, ngaten mawon. Tinimbane nantang suarane kemiwat kaya ngregem jimat kaya wani dilat persiabang. Kowe wani mecah mesti gligen nek ora dadi nyatane kendara dinetani karo wanmu kendara dening katane satama kula ladeni Ndara Wedan regel Pitruk malah Oh,
Allah setan juarit kece banget men. Pintu gelagi lah jawab jawab. Kulawa bubar mama waktu naik cokil ukup jalan tu jalan pun bujuk. Doro turma kati dajal kepala nyoto. Ojo gelagi baca bu kebelo silah bu betul. Negeri ketemu kalau Cina parti dengan Cina parti. Berdekal. Sekolah kalau kesini ojo kui alio turma kati rasa kau kegan cangkem. Wah cangkem kui. Kau pengajian parti durian ke cakep-cakep sama mereka butuh nopo ngelabrak kowe nyo lu maklut su maksud lu sama mereka ajeng ngelabrak kowe nyo timbang sama mengke sumbar nek tak ajar malah isin sing dadi nyatane nyo wedi marep aku tak mungkur nyo milih awake Petruk Petruk cilik loro gede sambat meguru karo kowe selawe taun. Waduh, gleleng telanjah iki. Mboten perkara gleleng ning sing dadi nyatane. Yo. Buktike opo piye? Sampeyan ngantem kula-kula ngrasake lara, kula meguru karo kowe selawe taun. Tanganku wis gondang, tangan tengen iki jalatan. Tangan kiwa opname. Yo. Sing dadi nyatane nyo. Mati jeneng aku. Yo. Nyo tibano modal we iso wis semblok kowe sing semblok apane wah jigul lha apa-apa to kena ora apa-apa ngene kok nyo mati we ambyal ambyal we muri go gaman wah pamel tenan iki ngece kan aku kowe bacok modal iya lho kok gawa cantolan korden gengkelmu melocot iki jenenge celurut celurit celulit mate jeneng aku ya modal we modal iki ya iki lek kula ora kedaduk lemah ora perkara tok bacok wah gleleng telan ya penjeng lek ku nyilih nggone cah klitih iki ya mate we wah wah berarti klitih iki gaweamu wah cerewet cucuk botol ya kok ijo anggul lha apa-apa ora apa-apa. Cananane pokoke ditoke. Tumbak, tumbaknya. Mati eh modal. Modal edan lha apa-apa ora apa-apa. Petruk, ngopo? Aku izin bilang-bilang begaman wis lanu sing tumpa meneng awakmu ya saiki kowe iki genti mbaleso. Mbaleso. Aku lah bakal nggak dibales. Dulmo gantin nganti kalah kalau pono kawan Petro disial kini surat kabar bilang bebalang dengan dia kalah kalau pono kawan wo asal derajat baru biar kinar tak buang bayangannya
nek ora tak buang skenarone kaya ngono. Eh, pepete nggone wong sugih kok ora wae. Mati kula kan. Mungsu Petruk wae kalah. Pangestripun Petruk kekuatane ngedapi-dapi. Kula sumanggaken, Mas. Kula sampun mboten saged nglawan. Pejah kula, Man. Nggawa tumbak Petruk nyaut arit gedine Raja Majama. Tumbak disendal arit tiba teng sirah kula. Nek mboten sirah kula sigar dadi loro. Untung kula kula anak pendito Begawan Durna, ampuh kena arit ming mumethok. Agak mundur, mumethok kon maju. Sing jeneng mumet niku ya kudu mundur tetombose. Ojo sampe naik dhewe lah. Piye, Dul? K.O. Kalah. Mengetenipun kawon, Man. Mungsu Petruk kok kalah iki. Bola cok ngembe kalau Petruk. Nek sampean ora percaya kalau kadidane Petruk mbok jajal kan iki cengku niki maju mungsu kalau Petruk ora meh maido terus. Niki niku nyambut gawe tenanan. Cak penake dhewe ora. Kalah. Kalah. Arene ndi? Ngaco. Oh. Lolo kabeh awake. Iki nek mboten muntil pal, wale. Wale nguntal pil. Nguntal pil jeroko ngono. Lah iya. Sapa sing urung maju? Muatak, muatak. Citraksi. Iya, Man. Arep maju po? Seselo menawa. Selo. Momong suwe. Petruk Paterono. Wis rampung po? Pon. Kok cepet? Kuku kula niku. Nenek-nenek nyambut gawe cecek-cecek kaceket. Wis rampung. Pon. Ora kowe iki mau rono ngopo? Sesampean sesampean nak omong napa? Petruk Patenono. Lho. Pepe Petruk to? Heeh. Lah krungumu. Wah, sesalah komunikasi, Man. Kukrungu kula citraksi ana krupuk entekno. Kerupuk karo Petruk rak beda to. Apa padha puke? Apa padha puke? Aku iki akon karo kowe takon mateni Petruk ora takon. Ora takon ngentekke kerupuk. Sesing wingi ya kleru. Sesing wingi dek enten untung Petruk sesampean ngomong Petruk Patenono neng kula niliki cakro. Ade. Terus majuwo. Mungsuhe Petruk mbok modar nek wani. Ora wani. Mbok mboten. Lah terus cenanangan ki mau meng apa? Gayang ki, Mas. Meneh-meneh supaya aja sepi, Mas. Aduh nggih anak Prabu Mandura. Kados pundi kawontenan menika Kurawa mboten monggo pun ya mungsu Petruk kanthong bolong kula semanggaaken. Pamalaya riwul. Petruk ngamuk Kurawa bubar nungsang puyang numbuk bentus gudel bingung lampahing puno para soto Kurawa ajrike lan Petruk kanthong bolong kula sumanggaken paduka anak Prabu Mandura anggenipun badhe ngunduraken kan Petruk kanthong bolong lah ora apa
gedabya kok kean cacah ngrebdo tanpa guna. Kurawa niku mengko kean menungso ning tanggung jawabe ora ana babar blas. Ke Petro kan nombol. Ora minggat cekono kono, dhuwur wancut takon tusuk glandang nengko dadi mohon. Gong gong gong. Hei, wah cai, wudon di pelatat. Wiki wudon tau, wudon. Abu wudon tau neng dodo. Yang main nanti kulit dia dia. Ini ngapa ya? Mungsuhmu teko. Mungsuhku siapa? Prabu Baladewa. Pati Sengkuni Melayu Kurawa tak gawe bubar. Matur karo Prabu Baladewa. Sinuwun kula semanggaken saka kaduan wis ketok. Manus paling jajar atus kertani bawana iblis lanat Petro kandung bolong orang minggat gretel nenggolo. Dulang tak Baladewa Melayu aku ya Melayu. Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa ya? Lho ra antil tenan saiki. Sing lambene arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa lho cangkeme sapa tujuane? Sida, sing ngomong ora kowe to? Lho, masa? Masa-masa ora. Prabu Baladewa maju. Kowe sing kudu tanggung jawab. Tandangi. Kowe ndelek ana. Mundur, Gong. Ngapa? Prabu Baladewa nggo nenggolo nek kowe dinyunyuk nenggolo mati. Aku wis wani kok dadak tok kawatir kene piye? Hah? Ora ngendon-doni wong wani ya. Nek mati mati manggere dicas ra urip meneh. Padake HP ora. Nek kowe mati piye? Mati tak wujudi aku wis niat mbelani Bambang Senet adikku. Mundur. Yo. Ngati-ati lho, Gong. Oke, ora usah kuwatir. Baladewa kok ngendel-ndelke ora. Bengi iki awar ngasorke Baladewa men ngerti nek Bagong iki ora kalah didoyo karo Baladewa ning kowe engko mati. Wis ta cewek kowe iki. Kono-kono minggir kono. Yo. Mati tenan aku iki nang keketae. Prabu Baladewa teka. Petro nendi Bagong? Petro mboten nonton. Kowe ndeleke Petro nyotam panono. Blus. Aku kok ya dadak aleman to ya iki mau. Kon dadak nantang Baladewa iki wong sing ringke-ringke wae oke kok sing tak pilih Baladewa. Oh, ya wis men lah. Tare wangi kaya ngene iki mergo mbelani kowe kok. Net senet. Adikku cah bagus. Mir semir. Semir bedrene ye. Kowe sing dadi bapakku kowe aja negake karo aku ya, Pak. Kowe iki jare dewa. Aku mbaten ngrekoso ya ngene musuh Baladewa. Nek kowe ora ngewangi karo aku mati, Pak. Nek aku mati piye anak-anakku jek cilik-cilik, Pak. Petro ora gelem ngewangi. Iya, Pak. Lah ngopo kok malah nangis? Kowe ngopo rene iki? Aku ora nangis, aku ki merapal. Merapal apa? Aji Jaya Kawijayan. Kok mripate ana banyune? Oh. Monggo nek moto semene iki mesti luwe gemrojok ya, Tru. Kaya ledeng. Ledeng dong. Mundira-mundira. Oh iya. Aku lagi nyuwun pengayoman e. Muga-muga Bapak krungu pesambatku le mutok kongkon tekan negara Ndarawati. Ameng-ameng nyawa tenan, Pak. Aku njaluk tulung karo kowe ayo mana ya, Pak. Nek kowe ora ngayomi karo aku, ngrekoso uripku mati saka Kyai Nenggala utawa Alugara, Pak. Weh, sinuwun mancur. Weh, matane. Loh. Si. Loh. Coba nyuwara. Kowe ngapa, Tru? Kowe ngapa? Loh,
Lho ngapa? Kok melu keplok to? Lho kok kowe iki sisih. Kowe Bagong to? Heeh. Eh, ngilowo le, ngilowo. Kowe nggo nganu ra? Nggo pengilon ra? Nggowo, cilik ongotan kae. Kowe mesti tok kek tok talekke nggon sepatu to. Ha ta? Wis sang ongotan cilik iki tok talek. Talekke nggon sepatu terus tok nggung njen katoke kanca-kancamu ha ta? Ora trik mbiyen ora. Aku ya sok ngono, aku ngerti katoke bojomu kok. Wei. Kok sikut mudar kowe ora? Ngopo e? Lho, nek delok rupamu. Lho, he. He. Wae, jaget jembare ora jamak. Geleleng yo an. Aku iso dadi bola dhewe to, ampun ora ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu ora awake dhewe. Wis ngene iki wis glelenge ra jamak-jamak. Jangan diwo wae. Iya jangan bae jengkol. Eh, Petro, Petro. Kowe iki ngopo kowe? Ayo tak trok kowe. Mung dadi batur sedelae kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten jawuh sinuwun. Petro. Petro kandung mulen. Wonten jawuh. Sapa sing ngendhasi ora kowe, Petro? Sinuwun Mandura. Celelelelele bakun cepet celele. Wah ora ne. Kok dadi gleleng ya. Heh, wajane iki gliyame iki stop iki pokoke kok Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, mati nak sebagai Baladewa. Mun aku ditujah Nenggala, aku mati kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tok foto kabar kene Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya iya. Men kono men ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya iya. Ya wis ngono. Tandangi kok. Oke. Petro kanung ngono. Wonten dawuh sinuwun. Mundura madat cecekki raimu. Oh nggih ngestaken kenjang. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Arep mudar kok dadak dandan. Mudar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki ujak-ujak adine adine wani kok. Wis ning ngono kok. Truk. Hmm. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Kono nggawa Nenggala. Oh goleke gaman. Oh iya. Anane ming capit kepiting. Iki maksudnya apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ra dientekke iki? Ayo anane kuwi kok mbah kuwi nggo nguculi sekrup apa piye. Wis anane lah, wis pokoke anggere ndek pusaka ya. Gumun aku wong gawe pusaka kok ya aneh-aneh ora. Iki kiai apa ya, Tru? Mbah, radong aku, kiai kucing Inggris ngono wae rampung. Manus maning jajanan cukenane mbah ana ya. Prabu Baladewa ora anteni nang kene kaning atuh. Lha aku kok ngadep kaca gedhe iki. Iki ana Baladewa iki. Iki sapa iki manungsa ora katon ngandang karo Baladewa. Iki sapa iki? Eh, sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekasane. Ora usah bengok-bengok. Lho iki sapa kok nganti ana Baladewa? Baladewa cengamu iki. Sing Baladewa ki aku. Eh, aja ngaku aku. Iki Baladewa sing asli. Ayo mana? Edian, Edian. Iki nak miturut suarane iki. Ora pangen iki suarane Bagong. Bagong sapa? Aja ngawur kowe. Ning kene ora ana Bagong. Sing ana Prabu Baladewa. Hus. Baladewa, Baladewa. Baladewa iki berarti ambeyen. Prabu ambeyen. Setan ratatanan. Lah kok iki Bagong menungso ratatan. Kok iso dadi Baladewa? Kowe kok iso dadi Baladewa? Eh, oke sewan sandangan wayang uwong. Ora bakal kekurangan aku.
Walah, manuswa yang jajal alat wani ngembali mana mangos yang noto mantur orang mulut yuk jajal kiai neng dolo mutar kowe kowe wes ngerti orang iki apa iki lagu nyile neng bengkel reparasi Honda dapur orang guyu ya kowe kok roh pusaka aku kok guyu iki ngopo setan tatanan bolo celong kaya gawa kunci Inggris sanane sanane ayo ayo kowe arep ngopo wah manusmane jajalan iki apa iki iki apa iki lho karo teke dhewe kok lali iki kiai Nenggala wis kowe rasa ngleleng iki apa iki pusakamu wah cek tak untir tak kendhokke coplok sekerupe iblis larat nyino karo bolo yo mati dereng aku mati dereng Setyaki, Setyaki, wonten dawuh. Lah kok kok Prabu Baladewa ana lara kae piye? Padha gelut tuleng-ulengan kaya ngono kae dipisah Setyaki, kowe misah siji aku tak misah siji. Wah, kula dherekaken ora. Kok ora Prabu sampun ngantos ngumbar dateng hawan gawa nepsu ing ngantos mekaten menika. Lah. Cacandala, Cacandra Satra Pandhat mlayu lan jogos. Apa? Apa member? Bola Jawa kok muni omongane cakil ki piye? Ah, cakil-cakil. Kok ora Prabu kula aturi lerem. Iya, Yai Prabu. Yai Prabu Joharmane. Kula ingkang rayi pun Kresna. Iya dalah. Kresna. Iya pun Kakang bakal ngremake menggalih pun Kakang Nayarana kuwale. Narayana, Narayana. Kresna, wonten dawuh. Kuwi kok percaya karo kowe piye? Kowe aja percaya karo kowe. Kowe dudu Baladewa, sing Baladewa aku. Oh, ora bulerem. Iya, ning aku njaluk. Kresna won madhep rene kuwi. Malah duar karo Baladewa setan alas. Iyai, wonten dawuh Madeparana ya. Mengko ndak kae emosi. Lho, ngopo Kresna kok ngguyu? Kok Prabu, kula sampun madhep mriki. Lah ya, sing kula dewa tenan ki aku. Aja ngawur. Ah, kowe sing ngawur. Sabar. Aja diladaki. Ya, Kresna ya. Wong guyu ora wangun kok guyu. Kecilien. Oh edan. Kowe tadi kowe manut karo kowe ngerti ora? Kowe tak kandhani ora? Kowe ngerti ora? Kae Bagong kae. Inggih, kula sampun ngertos. Nanging kula ndak menika kok Prabu Mandura. Pamit jenengan menika ya kurang gawean, ladeni kok Bagong. Lah iya, kurang gawean. Pun aku gawean oke nek gelem. Kok Prabu? Nggih. Kula aturi kendel. Kendel sawetawis. Yo, Kresna. Kecepetan. Arang-arang kuwi rape. Setyaki, wonten timbalan. Mundur kene. Nggih. Lho, Dimas Setyaki? Oh, Prabu Kasinggih. Padha becik sawara tamu, Jan. Ndering sambi kula, oh, Prabu. Syukur. Baladewa kok jarike mambu solar.
bubar kulaan setiap itu. Iya. Wah, setan alas aku kata sih nunggu mandro orang belum terlalu kebayar obat kok loro hatiku. Pokok Prabu, kulaan tuh ini sare sawat awis yo. Sebab wonten atur saking Kang Putra pun Endang Loro Temon. Lho. Endang Loro Temon darbi atur apa? Sinten kemawon saged dipun ladosi watun saged ngudane niku panggil saking pinangan ten putri. Manten putri nyuwun apa? Temanten kakung kedah nite di panggung yang saged tata jalmi sak ngajengipun dipun jogeti wanara seta. Wingkingipun dipun ombyong dewa sak kembaran. Tegesipun dewa kalawan widodari ingkang sulistya ing warni saha dewa bagus ya. Wingkingipun gamelan Lukananta tinabuh ratu sewu negara kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debuk swasa pusindhe parijata kencana. Menawi Lesmana saged ngaturaken perkawis menika dhateng negari Ndarawati, kula aturaken anak kula Wrindang Loro Temon kok ora Bu. Sri Baladewa Narpati tuwe Naresara Kresna kalanggung tresnanira marang diabanon cinawi. Oh, gajah bisa tata jalma wanara Kusika Seta. Kayu klepu dewa ndaruk gedhang mas dewa kusofro pusindhe parijata kencana gamelan Lukananta tinabuh ratu sewu negara. Dewa sak jojo kudu dadi kepanggil reruba dhawuh Lesmana Mandra Kumara. Kasinggihan mengaten ya Kresna bakal tak upaya tak golekane. Muga-muga pun kakang iso ngaturake lan iso dadi jalaran Lesmana dhawuh karo Endang Loro Temon. Kaka Prabu sembah kula ingkang gumring jengkar waduka Kanjeng Kaka Prabu ya Kresna. Dia kok kaya gajah. Nyai Kresna piye? Inggih. Kok ora buku lho badhe matur. Iya, iya. Matur lho. Wonten ruba apa panggil saking pinanganten putri? Apa wae Kresna? Manten putri kedah nitih duwe panggung sing bisa tata jalma. Sak banjure ngajengipun temanten putri kedadipun beksani wanara Kusika Seta. Wah, wanara Tusika Seta. Kusika Seta, Kusika. Kusika wanara. Gamelan Lukananta, gamelan Lukananta kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debuk swasa pusindhe parijata kencana. Gamelan Lukananta tinabuh ratu sewu negara. Mekaten menika kedah dipun aturaken Kaka Prabu Baladewa Bagong. Wah. Oh anggo Bagong. Apa anggemmu aku ora ngerti ya, Wi. Ayo Salim. Ora pantes nganggo wujud Nalendra Mandura kaya ngono kuwi ndak malah dadi dukane Kaka Prabu meneh. Ayo Salim. Kresna. Hus. Ayo nunggu ngisor. Waduh konangan iki. Ayo Salina. Seta. Kula niku radong kok iso dadi Baladewa niku kula le salin pripun ya radong. Ngerti-ngerti iki kula mabrubut sambat karo bapak mar aku arep dinenggala karo Baladewa. Aku tulungono mar. Ngerti-ngerti kok kaya ana mega ngelem awak kula maslep terus kula dadi Baladewa.
Lah arep saren pripun? Lah Petruk nek ndi? Truk. Heh. Rene lho. Piye ana masalah apa? Ora ana masalah. Konangan karo Satpol PP. Oh, sinuwun Dorowati. Iya, lah iki sing ndandani sapa? Mboten ngerti. Oh nggih wujudnya ngenten dhewe kok. Oh, lah yen ngono pancen niate kuwi pancen bapakmu sing kirim kekuatan karo kowe. Nggih. Sing iso mbalekke ya mung aku. Kowe urung rampung kok dibalekke. Kowe aja sengkrono lho wong ammu. Kene nyaketo kene. Ga ndak dicocok ora. Ora dilarani. Ora kene kok. Tak grayang mestakamu mesti dadi kaya winyuni. Oh nggih. Lulu-lulu aku. Kok tak kira nek kula sing grayang. Senengane kok cenanangan ora. Mandi pangesine nata ing Ndrawati. Mestakane nata Mandura Prabu Ladewa ngedadosan saking kene ora bagong. Den grayang ical wujuding nata Mandura Bali kaya wingune wujud kene ora bagong. Bagong iki iso dadi bala dewa. Wah, niku aja kok dadi roti wae iso. Bagong kok dadi roti. Lah sa omong-omonge, Mas. Anggere sumuk ngene. Bagong, Nun. Apa sing tak gandake karo kowe mau kandakno Petruk, Truk? Mantan lanang kudu numpak asu. Gajah sing iso tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti nganggo kethek putih. Terus coba daya ingatmu kaya ngopo, Go? Mburine mantan lanang kudu ana banci loro. Jeng mlene iku nek nganu paring dawuh ora ro Bagong, ngawur niku nek omong. Anu, dewa karo putri utawa widodari, dewa sak judu. Heeh. Gamelane Pak Bambang. Kudu. Gamelan Lukananta kayu keplu klebu ayo klebu Dewan Daru gedang gendruwo pari raja lele karo apa itu pipis pupus Cimlek Jinde Pari Joto Kencana Heeh. Wis ming kuwi sing nabuh warga laras. Kudu nang sing nabuh warga laras iki anggere ketapke ana amplope kuwi mesti menyang kabeh. Sing nabuh 100.500 negara. 1000 negara, 1000 negara. Wis kowe omong bapakmu, mengke sing matur tak kula rek bakon ndak ora rampung-rampung. Ya wis kana bali kok nggih. Nun mamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wangsul tak matur bapak supaya Bambang Senet tak diulih iso kelakon dawuh. Ya wis kana mangkat to nggih. Saya mulih. Kusuk tak pamit. Ya. Bareng matur sinuwun. Ya, Bagong. Sewu walapatan Diagung Pangaksami. Iya. Nah, wonten kidal kidul ngatur kula nyuwun pamit. Iya wis ora dadi ngopo. Lajeng nyuwun pamit. Iya sing ati-ati Bagong. Nggih. Ajeng matur ngersanipun Bapak. Babagan perkara pamundutan pinanganten putri. Lha niku ya gumun. Cah wedosane jan aneh-aneh ping arep rabi kok dadak pamundutane werna-werna. Ngrekasake wong lanang ya ta? Iya. Ora tenan lan nyuwun pamit nggih. Ya sing ati-ati nggih. Bareng. Iya. Bareng terusnya iki. Ya sing ati-ati. Aku lombian minta ming seperangkat alat renangnya wis beres wis dijab karo bojo kula saiki anak-anak ya nyatane anak-anak oke lah iya lah nggih panjenengan ana mawon ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngene nggih pareng sinuwun ya sing ati-ati pareng dalan iki ya sing ati-ati monggo ya durung karuan ya niku ijabe sukses ya ta. Orang janjane kuwi bola-bali iki arep ngopo to? Mbok yo ngekeki 10 10.000 apa 15.
Oh, arep njaluk duit to. Ya wis mengko tak sangoni Basuki. Basuki numpak pit onto. Ora Basuki, Pak Basuki SM. Wis ora ono iki dalu. Nyen malah ya sing ateh ki aja kaya bocah cilik. Sinayeng manggulung mintonaken mintonaken dewi kramani ro omong kang mitran ing asto aneng asto Setyaki boten timbalan ora nyono babar pisan lah kok rungset lan rumpel panyuwune pinanganten putri ya kuwi anakku si Endang Loro Temon dhewe. Nanging dipun menapak-menapakno menika wujud pepanggil panyuwune menanten putri. Mengkono Dimas pinanganten kakung kedah saged ngaturaken kok ora buke dah ingkang prayitna atus-atus Dimas. Ayo dinteni mapan ana ing Projeng Dorowati. Sapa dhisik mengko sing bakal suwan ana ing Projeng Dorowati ngaturake pepanggil rubo iki wis blak. Ngendikake lawan Petruk apa dene atur kula lawan Koko Prabu Mandura. Ora ngomongake nadyan utawa mengko ingkang sowan manten saka Ngastina luwih dhisik, mesti bakal tak aturake anakku Endang Loro Temon. Ora buasi nggih mangkaten. Purnawirawan Marskal Madya Bambang Sulistyo kepareng hangaturaken kekayon dhateng Ki Seno Nugroho. Marskal Madya Bambang Sulistyo.
pemiliki tiaran ringgit wajital setelah matas lejo kakita akan Gulwi Sangyu Purnawo kagung miwah putri ingkeng pendidik darmo handung kapiti mongso kolo paripunan kecil karno urut runcing toto adi jero wonten kalenggan talum niko purwo matio wusono sampun katindakan dening poro-poro ingkang nici kandi lulus rarjo milujeng diri ing sampe kolo ingkem niko kulo minongko cijering pampio boro ing hambuk beli angin kulon diri akan lampeng hati coro purwo mati usono katah pinang kelepatan estu nyun agung samudro pangsami sumogo hati coro ingkal ngantil niko kapung kasih kanti wasan hamdallah alhamdulillah hirobil alamin minungko sesantining saking penjenipun bopo purnawirawan marskal matia Bambang Sulistyo dalsan kulowongso kuncoro aruming bongso hamung tumunung aneng luhuring budoyo wilujeng hambreksani giaran ringgit purwo sedalunatas ingkeng badikan ditakken dening dalang Ki Seno Nugroho hamung semanten ingkeng dados atur kulo ing wasono billahi taufik walhidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun nuwun matur nuwun.
lunglung ramyang ninggan sasongko kumenyar ya Gorumengguri manggen tanpa siring muruping langit ya mas mas rama oh oh bilahi oh bilahi ngalik no mas tu promo sitem kau ikan emas di selat merimbang jagat karono silam todo kau si saning di sono sono sinamu melamlok bersama setantir lambaing budo jinan turut utur katilo tulot tulat melap dan baratio minor sitong koma pramis koro karono dia tuh yang zaman burwo binar dita menglalu tomeng gotok kapasan aling gebito tanggunan geng perambang matumpo-tumpo marmo banggung panggung panggunggung sang rawengkoto sebebyar dumadining wayang purwo purwakan kondol narik rututik boso dongeng kuno ngemusu roso yen inaraso yokaraos mulat sariro hangroso mandi burung diri roso rumongsong rumangsani lirjal mo milukonco jarwewe serenang kocak encari tulok kecilis gemelar jroning pageliran jagat jati namriksani pageliran ringgit purwo Surya Candra Darma Yang Kartika pinurut bawa kedrajeng kawasa sariratri hangidri bawana purwa tekeng duksina gilir kemanti kemandati petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan kang karto mangkar kaya siram pun kaya jawabati kerembyan dadya padhang ing kutu-kutu alang atoga brun wonom yang brun daya dadya brana tanpa wicalan padhang trawangan nari sanggang rawi ing larsa merbawani jagat mungguing jagat witan duk mungup-mungup mungguing hangren iku kerabang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sanggiwang arko katun semua balak kanan kiri ngabang esmu jenar kapar bawah senari sanggilang basonto tanondu katun ijo royo royo hamangku gunung ingeng biru moyo moyo pucuin gunung ini melanggan danu kasir dan praban jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dan selain kaulo dasi dinurar sang upaya buko jinawi gemak ripah karto toto tua harjo dasar negara gede obore padang jagati dhuwur kukuse turta adoh kuncarane turta kasusreng monco projo lah sinten to wau dengar sedaya bicarane adil projeng durwati menangi rucapno dosa namaning sang noto dosa raning sepuh nama wis mestani diluk sanoto prabu sri bathara kresna ya sang hari murti ya sang sosro sumperno ya sang kesawa ya sang danardono ya sang Narayana, ya sang Wisnu Murti, ya sang Wisnu Dewa. Nata lamun alendra pepakuning bumi ing hanggung jejegaken kautaman. Risa juga lenggah madaning dampar ora mung mantra sipating ubathara.
Yayasan Bang Batoro Suman Angin Jawanta Binayang Kayang Sanggaring Hapsoro Hapsari Saking Kasuwargan Katingal Hanggeng Kempasih Baning Poro Wadyo Polo Poro Nayoko Poro Punggowo Miwa Sanggaring Poro Kawulo Begambir Melabar Yaya Samudro Datan Potepi Angebai Jening Stinggil Naturo Tenegaring Dorowati Miwa Mbalugdak Nganto Sanjawini Ngalun-ngalun Negaring Dorowati Datan Gantun Sanggaring Poranung-anung Tunggulim Projeng Doroko Ingin Sampun Kemarin Ngerpepeh Ngerpepeh Bindo Sopo Ngetarangan Suku Janggu Tekan Bodo Mabukoh Susi Astowo Menikoto Warnani Kadang Noto Sinopati Ning Projeng Doroko Satu Ringgar Burjirat Den Haryo Setyaki Yo Wresni Wiro Yo Tambak Yudo Yo Yuyudono Yo Bimo Kunting Satu Sekti Kalintang Jaya Ning Perang Betasan Pilih Tanding Boboting Yudo Tinata Mendar Jero Mender Tinumbak Bengkung Sinudo Butung Milo Tadal Mokala Mendar Terbeteng Ketanggulan Ngewo Projeng Dorowati Lenggai Ngerap Den Haryo Setyaki Menggerakkan Sang Nindyo Mantri Muka Parasaning Projo Atau dalam Mimpi Doro Kandang Erkino Patih Udowo Ya Sang Kresneng Koro Wasing Kinyo Pranoto Toto Rakitin Negari Ndurwati Miwah Pranoto Sagung Poro Kawlo Dasi Bila Dalam Muka Lamun Tansah Cinaket Dining Seribu Minoto Ndurwati Sang Prabu Seri Batoro Kresno Hinjawian Der Melabar Sangganing Poro Neko Samyo Gantung Pasisiran Jejel, Riel, Rapet-pepet Pipit Prasasat atau Pandengkul Datan Moslo Lampet Kada Moro Sibu Ingalun-alun Hamidat Gendero Runtek Umbul-umbul Kekin Terhangen Danu Yayahi Montoy Mongso Labu Bayi Megar Bila Jamur Barat Yang Mongso Rendeng Tumbak Yang Rangap Ke Jati Ngarang Mongso Ketigo Palang Dini Katingal Didem Jinem Permanu Madaning Masih wangka negaring Dorowati pindari latihan kegodongan terang mengubah Samirono datar mampak kabar sempung suara ning pratunggu menyangrangin miwah pangi ing maranggona karyasri seneng madani masih wakan negaring Dorowati dadak sakuling nanti kabis tinggal rawi pun oto agung ing manduro sanoto prabu seriban bolu tiwo riwanyo lenggah jajar lawan sang bumi noto Anyarangi bendi monyo mangungkung kacino beli sanoto rasa medar pangandikan Dadi aku mangunu jeling pangandika sanoto Prabu Sri Batara Kresna ing dereng kababare mlesan Sembah niring kulon kapur pori sang murbeng rat Thank you.
Ning pasé wakan pusana maneka warna Peteng Otyono Miang Pandra Sarwarokmo Kenyaring tejo leliwaran ler lan sisiring ati kung wimbo kekondom re mi Maruto Maruto Mando mangambar kumas
ne wangsuk ana madin luwe. Ana sasmintan ingsun jagat wasisane Ubadara. Ora mengko dhisik Kakang Pati Udawa. Sato tanggulira ngadhep ana ngarsane ingsun Kakang Pati Udawa. Padharja saprapaniro Kakang Pati Udawa sawetara ngadhep ana ngarsane ingsun madyaning Datulya Negara Indrawati Kakang Pati Udawa. Nuni diwaji sesembahan kula. Pangayom mengkula wonten madya padha prapteng dalahan Gusti kula ingkang sinuwun ing Ndrawati. Wonten sabda paduka menjing dhateng wiswanipun ing abdi kepatihan sowan kula manggih widodo niskala. Mboten manggalan setunggal menapa. Wonten sabda paduka menjing dhateng sowanipun ing abdi kepareng ambabaro ingkang sejati badhe wonten dawuh menapa sinuwun kepareng hamba baru ingkang dhateng abdi pun Patih Udawa. Kakang Patih Udawa ya. Kadiparan nggonira ingsun percaya minangka dadi badhal wakil ingsun manata tata rakiting negara Ndrawati. Kakang Patih Udawa murut yake matur marang panjenengan ingsun. Samendang aja nganti ana ing karembit Kakang Patih Udawa. Nyawa-nyawa jimat kula, sesembahan kula diweji menawi paduka ndangu bab tata rakiting praja. Sadaya mboten badhe ngujiwani para kawula sami sayek saha kabeh akarya lungguhing nusa bangsa tuwi negari Ndrawati. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridhane ngaprang. Sawanji-wanji praja paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok punca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ya abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sembahan kula ing Ndrawati. Dadake bombong casing sun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna ngadhep ngadhep ngarsane ingsun Kakang Pati Udawa. Menapa sampun paduka dawaken badhe kula candhi nggo jimat sinuwun Prabu Ndrawati sembahan kula. Nun amin pasang kaliman tabi tinebene kula duni demawaing nawang towang Koko Prabu. Sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi Ndrawati ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubadara wayahe jagat Pati Indra Jaladewaku. Yai Kresna hiya. Tansah pinanganing kawidadan niring sami kala praptaning pun Kakang ning Praja Ndrawati sarta asung pasegane Kyai Prabu Hustatompa. Akarya bombong bilawaning penggaling pun Kakang. Ora liwat pun Kakang ngaturake pudya pangastawaning pun Kakang kunjuka ngersane Kyai Prabu Ndrawati. Kula pun dinggo jimat paripik dayana ning kasantosan Koko Prabu. Mugi amawahana kasantosaning lair batosipun ingkang rayi Ndrawati. Pinarak ingkang langkung sekeca kaecalna jiga kawan pekewa Durgama sangga runggi lenggah paduka wonten ing Datulya Praja Ndrawati Koko Prabu Yai Prabu Kresna kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun Kakang ana ing Praja Ndrawati dina samengko iki Yai Prabu Ndwaraka Koko Prabu nadyan ingkang rayi garba rujipun Setyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula unjuk Koko Prabu kadangipun Kakang Dimas Setyaki tak tampa. Siadi ngabekti arepun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Yai Wresniwira. Kula pun dinggo jimat paripik dayanana ing kasantosan lan mugi kasekecakna anggen cengandi kula lenggah. Ya Setyaki kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ing Mandura diwaji sesembahan kula pangayoman kula wonten ing madya padha Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura ing abdipun Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Kakang Pati Udawa. Iya, kasinggihan mekaten. Kakang Udawa, wonten timbalan ing adawu. Yen peranganing para nayaka punggawa munggah Kyai Prabu Kresna atur bekti kelawan pun Kakang utawa panjenengan ingsun tak tampa kanthi lega-legawaning penggalih ingsun. Nanging yen to Kakang Udawa ngaturke bekti karo Baladewa, aja lara atimu. Yen to bektine Kakang Udawa ora tak tampa. Waduh sinuwun. Lajeng dosa kalepatanipun ing abdi menapa menawi kula nandhang dosa kepareng Amidana dhateng abdi men kepatihan kula mboten badhe selak
Waton Paduka Gusti kula ingkang sinuwun kepareng paring pangandikan dosa kalepatanipun ingkang abdi mapan wonten ing pundi. Kakang Pati Udawa, wonten timbalan. Aja kaduk ati kajron penampa. Yok dene Kakang Udawa ora luput tumraping Baladewa, nanging ngelingi. Nalika Baladewa isih muda tumaruna, Baladewa mapan wonten ing Widara Kandang Ginulumentah dening bapa Sagupa, urip bareng karo Kakang Pati Udawa. Akeh ngelmu ning Kakang Udawa ing kinarya sangu tekan sprene Baladewa nggone mangreh Projeng Mandura. Turta yen ditonton babakan yuswa utawa umur luwih sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa. Ora ana jamak lumereng atase werda ngaturake sembah kalawan taruna. Wong tuwa ngaturake sembah kalawan bocah enom. Dosa apa ing bakal ndak sandhang? Nadan aku wis dadi ratu. Kakang Pati Udawa dadi pepatih ning negara Indrawati. Nanging Baladewa ora bakal isin. Aku ora bakal rumangsa wirang ngaturake bekti kalawan Kakang Udawa. Aja Kakang Udawa ngaturake bekti karo Baladewa. Ning sembahe Baladewa tampan ana. Mriku estu sinuwun. Yo, lahir batin. Waduh, matur sembah nuwun. Jebul isih ketok uwong awakku. Ning kene di entuk sembahe naratu ning omah mung dipadoni bojo. Wah, marem marus sing manah kula sinuwun. Dipun prayogake nangaripun lenggah. Kakang Udawa kaya surah kurang prayoga praptaning Baladewa negara Indrawati. Koko Prabu. Sasampunipun lenggah ing langkung mrayogi menawi dipun kemarengaken ingkang rayi nedya nupriksa menapa ta wigatosipun. Dene tedhak paduka wonten ing Projeng Darawati ingkang boten cecala ingkang saderengipun Duka Koko Prabu. Menawi kepareng kawedharing kathah tumenten kababarna nanging menawi waditu mraping para kadang sento pinayungan yuwananing Wang Mahanasa akarya bombong penggalipun Kakang dene dungkap ingkang angka loro dadi ruhaniro yayi yen to sak temene praptanipun Kakang ana ing Projeng Darawati iki ora saka negara Mandura nanging budhalipun Kakang saka negara Ngastina. Saking negari Ngastina ya pancen mengkono. Dene wigatosipun menapa Koko Prabu? Nggih. Sawetara pun Kakang bakal crita lawan sira Yayi Darawati. Nalika semana pun Kakang prapta ana negara Ngastina, nampa timbalan Yayi Prabu Duryudana. Sawise pun Kakang prapting negara Ngastina, tumuli Yayi Prabu Ngastina maring dawuh lawan pun Kakang. Yen to pun Kakang kinen nyatakake lawan pekabaran ingkang wis binata mbok bakul sinambiwara pawarta binandunging Karna kahanan ingkang dumadun ing Projeng Darawati. Kawontenan menapa Koko Prabu? Resna wonten timbalan. Ngelingana yen pun Kakang kuwi kadang murdo. Pun Kakang kuwi kadang tuwa tumraping sira Yayi Darawati. Mula pandanguning pun Kakang iki mau wangsulana ingkang kanthi pertitis. Aja mbok longi, aja mbok imbui. Yen iya ya iya, nanging yen ora siadi matur kalawan pun Kakang. Yen to kabeh mau mung kandhung ana ing pekabaran. Koko Prabu, wonten menapa ketingalipun sajak wigati mbok keparangipun Kakang Rada maju nggoning abiyantara. Kula semanggaken Koko Prabu. Purbawasana nasta paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Yo, Yayi Prabu ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yayi Prabu Kresna. Hanjrah ingkang puswita rum kasiling samirana mrih Sekar kadung kongas kandanyo maweh raras renaning griya
warta menapa Koko Prabu kaselak nata ing raosipun ingkang raying Ndorowati ngawuningane sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Kresna wonten timbalan kabar sumebar warta saindenging jagat kabeh nganti keberbeken marang ngumandhang ing pawarta ingkang mau sumebar apa pancen kepara nyata lan apa pancen bener lamun sira yayi kagungan putra angkat Kresna iya wonten dawuh apa pancen kepara nyata lamun sira yayi kagungan putra angkat miturut ujaring para kawula nganti tekan talingane ya Prabu Duryudana yen to yayi Prabu kagungan putra angkat ya kuwi wujud pawestri mongko wit dina iki lan tekan mangsa kala iki putramu wis dungkap dewasa ibarate kembang babar gondo harum wekasan akeh kang kepodho kepengin ngencuk marang sarining puspita mau Koko Prabu wale-wale menapa estunipun menapa menawi sampun tan paduka dawuhaken menika kepara nyata lan kepara saestu lho bener inggih saestu